Assalamualaikum, Bude. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bude. Loh, masa gak enak ya? Masa ndek mburi? Soalnya, ya ini kok ini demit. Bismillah, setan ratuan demit randulit. Beh, apa tuh wani-wani ngantem iki? Kayak uang. Sopo tuh wani-wani ngantem kowe? Wani ye? Mbak Nina to kan bae. Ya lah, Mbak. Mas sepurane ya, tak kira sampean kedemit. Lah Mbak wis biasa dihantemi nyandas kayak putil-putil lah Mbak. Wong sampean iki nyapa ya awan-awan ning kono. Lah wis biasa Mbak ning kono. Biasanya lo karo Iin. Tapi Iin larani hati. Iya Mbak. Panas. Nempel Mbak. Wah, iya Mas. Terus gini Mbak. Bukan gini. Nggih. Cuman ini kan apa lho Mbak? Anu Mas, aku golek budeku. Kan ket wingi kae kan aku mrene urung ketemu. Dadi aku dolan mrene, tibake ora enek. Ini bude denekmu lagi metuin arisan karo kanca-kancane. Oh, alah. Sik to Mas. Sampeyan ndek mang kaya omong dilarani Iin. Sakjane sampeyan enek masalah apa? Kabeh gara-gara gimana Mbak? Gimana sak tulung kerja ngene bosku, tibake malah mentung. Emangnya masalahnya apa lho Mas? Ini lho Mbak, Iin biyen kan ya kerjane kene karo aku. Ki aku ya seneng karo Iin. Iin ya seneng karo aku. Lah kersane ngalah. Pas gimana kerja ning kene ujug-ujug gimana kuwi. Ya seneng karo Iin bat nggawa mlayu Iin. Lah Iin kok gelem lho Mas karo Giman? Wong Iin lho tak tenane angel. Padahal lah wis tenanan, tak perjuangin mati-matian jebule malah karo Giman. Walah, melasi yo Mas sampean. Aku ki terah mbah Mbak kur sia-sia wae. Sampean sing sabar yo Mas. Sampean ki wonge tenanan, pekerja keras, setia, ya jujur. Jadi menurutku sampean iso kok oleh sing luwih apik sangka Iin. Kayak aku gak apa-apa sampean dadekke kanca curhat. Tenan Mbak. Iya Mas, tenan. Mas. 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 Kok malah ngelamun ta sampean ki? Gak apa-apa Mbak, saiki aku semangat kerja neh, kowe gelem dadi kanca curhatku. Matur suwun ya Mbak. Gak apa-apa Mas, sampean ben tambah semangat nih nek kerja. Iya Mbak. Ya saiki nyeluke aja Mbak no, ade kan dadi kanca. Sampeyan nyeluk aku Nina wae. Tapi ngene Mas, aku bendino gak iso rene, soale omahku adoh. Tapi nek aku mrene sampean mesti tak goleki dikek dhewe. Sampeyan tetap semangat kerja ya. Oke, siap, bangga semangat. Oh iya Mas Ngol. Omahe Mas Ngak ki ngendi ya? Jare kae cedhek karo omahe Bude Denok. Urung wis teko omahe ngangak. Iki ora ngasih nang omahe ngangak, mesti kalah dikek ngangak. Ben tak hapus ya. Omahe ngangak iki jane cidek saka kene.
tapi dina-dina iki dalane angel. Isih didandani. Engko nek tiba piye? Kapan-kapan lho nek rene nek aterne. Walah, ngono ya, Mas. Kok ketoknya mendung ya, Mas? Lek ngono aku tak nyuwun pamit ya. Aku titip pesen wae tinggi budeku. Sampean omong lek ning nggon aku engko bermagrib enek acara tunangan. Tunangan? Padahal aku arep lekas lho. Sampean ini apa kaget? Lekas apa lho, Mas? Aku wis arep tunangan lho. Walah, sing arep tunangan ki kudu aku, tapi Masku. Wes ya Mas ngono wae, aku tak nyuwun pamit. Sampe sementing nek kerja sing semangat. Oke? Siap.